Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi amarona bin nikah wa harrama minal fahisyati wasifah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad al-qail tanakahu tanasalu fa inni mubahim bikumul umama yaumal qiyamah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Hadratal muhtaramin dumateng para alim, para ulama, para sesepuh bini sepuh, tokoh masyarakat, wabil khusus dumateng para tamu undangan, pengiring saking mempelai putra saking Pakijangan, ugi mboten kasupen dumateng mempelai berdua yang berbahagia. Alhamdulillah sonten menika kula lan panjenengan dipun paringi rahmat nikmat dening ngersanipun Allah Subhanahu wa taala, sehingga ing sonten menika kula lan panjenengan saged ngrawuhi undanganipun Abah Haji Nur Fahmi kalian Umi Haja Nur Aini dalam rangka acara tasyakur walimatul urus. Mugi-mugi kerawuhan kula lan panjenengan wonten ing sonten menika pikantuk rahmat lan ridho saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Bapak Ibu hadirin hadirat ingkang minulya, kula atas nami mewakili saking sambutan penerimaan dan wakil saking Sohibul Hajah Abah Haji Nur Fahmi setunggal ngaturaken ucapan ahlan wa sahlan wa marhaban bi hudurikum. Matur nuwun sangat atas rawuh para tamu undangan, khususipun pengiring saking mempelai putra saking Pakijangan ingkang kula panjenengan sowan mriki sepindah niatipun silaturahmi. Insyaallah niat ingkang prayogi niate niat silaturahmi keluargi wonten Pakijangan kalian keluarga wonten ing Domas. Kula panjenengan ingkang rawuh mugia dipun tambahi barokah umure, barokah rezekine, hasil sedaya hajate. Amin Allahumma amin. Ingkang nomor kalih atas nami Sohibul Hajah nyuwun agungipun pangapunten ingkang kathah mbok bilih anggenipun Sohibul Hajah hormat panjenengan kirang prayogi, kirang menceceki baik jamuan atau tempat niki wonten pukul nggih mboten udan mboten Jawa wonten mriki Jawa pas manten badhe ndugi Jawa oleh keadaane kados ngeten iki wonten kekiranganipun jenenge menungso gak luput teko kekurangan. Atas nami Abah Haji Nur Fahmi nyuwun agungipun pangapunten ingkang kathah. Ingkang nomor 3 kala wau keluarga mempelai putra maringi sedekah utawa hadiah pernikahan ingkang kuwatah sampun dipun asta saking Pakijangan
menuju wonten ing Domas dipun paringaken dumateng keluarga Abah Haji Nur Fahmi, khususipun Mbak Sela. Mugi-mugi amal sodakoh keluarga mempelai putra dipun terami kalian Allah. Atas nami keluarga mempelai putri mboten saged bales nopo-nyopo kejawi ucapan jazakumullah ahsanal jaza fid dini wad dunya wal akhirah. Allahumma amin. Ingkang nomor 3 nyuwun pendonga muga-muga anggenipun jejodohan Mbak Sailatul Islamiyah kalian Masih Septian Dwi Cahyo dadosa jejodohan ingkang barokah, dadosa jejodohan ingkang angsal ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Semoga dijadikan jodoh yang pertama dan yang terakhir. Muga-muga dadi jodoh ndek donya, ya besok dadi jodoh ndek swarga. Barakallahu lak wa baraka alaik wa jama'a bainakuma fi khair. Kanjeng Nabi niku nek ana manten dongane gak neko-neko, dongane gak dawa-dawa, gak rena-rena. Barakallahu lak, lamun uripe manten iki dikai enak, muga-muga enak sing barokah, artine tetep ahli ibadah. Mas Aan, jenengan nikah mbek Mbak Selah tujuane napa Mas Aan? Ibadah nggih. Lah nikah niku Mas Aan, Mbak Selah, ibadah sing dilakoni ndek donya ya besok bakal dilakoni ndek swarga. Liyane ibadah niku namung dipun lampahi ndek donya. Salat sedina ping 5, Qur'ane diwaca, ngetokno sedekah, wajib donyane dizakatno, nglakoni poso, di bulan Ramadan sing diwajibno, dikei kelebihan rezeki budal haji budal umroh, niku namung dipun lampahi ndek donya, kejaba nikah. Makanya pernikahan Sayyidah Fatimah dengan Sayyidina Ali karramallahu wajhah, satuna fid dunya fawzuna fil ukhra bi Khadijatal kubra wa Fatimah Zahra, bi Khadijatal kubra wa Fatimah Zahra. Siti Fatimah iku nangise 3 dina 3 bengi gak mari-mari. Akhire dipun tangleti, manten kabeh rata-rata seneng bungah, gak ana sing susah, rata-rata guyu. Sampean kok nangis apa ana? Jare Kanjeng Nabi, anggen kula mular bah, watos jodoh kula kali Sayyidina Ali namung di donya, pramila kula nangis nang Allah, nyuwun nang Allah, muga-muga jejodohan kula kali Sayyidina Ali ngantos benjang dateng swargane Gusti Allah. Makanya Kanjeng Nabi ndonga, barakallahu lak, lamun enak sing barokah, artine tetep ahli ibadah. Manten urip ndek donya niku mboten saged kongkon enak tok, mboten saged. Saenak-enake wong bina rumah tangga iku ya tau ngrasakno urip gak enak, kejaba manten anyar. Bu, paling senak dadi manten
anyar senengane ana jero. Merga sing lawas pun pengalaman nggih Bu nggih. Nek manten anyar paling kerasan ndek jerone kamar. Lah nek manten lawas ndek kamare lho sumpek. Mergo ambune kamare manten anyar ambek manten lawas niku mboten padha. Nek manten anyar mesti ambune nggih, nek manten lawas mambu balsem nggih. Mambu napa malih geliga, mambu kapak, intine mambu apotik nggih Bu nggih. Niku nek manten lawas. Lah nek manten anyar niki swara sing dirungokno niku swara enak. Nek wis manten lawas swara sengak. Gorong wayahe ngelak wis disiapno unjukan niku nek manten anyar. Nek manten lawas gawe dhewe. Ibu pun beda suarane. Manten anyar gorong wayahe lesu wis siap daharan, manganin tentenan, kadang dulang-dulangan. Manten anyar, manten lawas mbok dhewe sing mburi kabane nggih. Nggih. Manten anyar gorong wayahe siram wis disiapno sabune, sampuwe, odole, sikate, sabun mukae, endi anduke, endi sarunge sak sandale. Manten lawas kadang-kadang sabune cuwilik merocot ae. Sampune wis entek sampai dikei banyu maneh dikocek-kocek sik gak muru. Odole diplenet-plenet diketok-ketok gak metu odole. Mangkane seje duhai senangnya pengantin baru duduk bersanding bersandang gurau bagaikan raja dan permaisuri tersenyum simpul bagaikan bidadari. Duhai senangnya menjadi pengantin baru. Gak ono nikmat salah nikmat dicatat ibadah niku pernikahan. Adik sak mangke niki pas ngleresi malam yen dalu niki enten kesebelasan antara Pakijangan melawan Domas. Insyaallah dimenangno Pakijangan delok potongane ketara. Meneng-meneng ngeten iki doyan nggih Bu nggih. Iki udane khusus kangge manten anyar. Mek daerah kene tok sing udan, berarti kan hujan lokal niki nggih. Adik malam Jumat padha karo mateni londo petang polo. Mbok dipateni ping pira iki kok ambek wong Pakijangan nggih. Pindo ae lemes pisan nggih. Wa baraka alaik. Lamun ana gak enake muga-muga gak enak sing barokah. Artine padha sabare, padha nrimane, padha pengertiane, ya padha nrimo kekurangane. Mas Aan, Mbak Sela, menungso niku gak ana sing sempurna kejaba Rasul insan mulia Nabi Muhammad, insan sempurna Nabi Muhammad, wajahmu indah bagaikan bulan purnama, wajahmu indah bagaikan bulan purnama. Wa kana sallallahu alaihi wasallam ahsanan nas khalqau wa khuluqa.
Nek dolek korek Rasulullah gak iso ganteng, pinter, apik, guyuan, gak isoan, nulungan, perhatian, sabar, lowoman. Makanya kekurangan harus membutuhkan pengorbanan. Ora iso menungso niku sempurna. Kadang-kadang wonge ganteng kereng, elek sabar. Kira-kira seneng sing pundi, Bu? Ganteng sabar angel. Angel golekane nggih. Nah. Nek karepe yo golek arek wedok sing ayu, sing lencir, sing bangir, sing nyenengno ati, sing apian, sing guyuan, sing gak isoan, sing perhatian. Tapi menungso niku gak luput teko kekurangan. Mangkane Kanjeng Nabi nek donga wa barakalaik lamun ana gak enak sing barokah, artine gelem ngalah, gelem sabar. Nek sing lanang kereng, Mbak Sela wajib meneng, wajib meneng. Sing lanang kereng, sing wedok cerewet, dadi wis gak karu-karuan. Ajur nggih. Ibu kudu gelem ngalah. Nek sing wedok cerewet sampean ngaliyo. Nyingkriyo. Nek dituruti gak mari-mari. Mergo wong wedok niku nek kadung ngamuk sawi. Tak kandhani. Mergo napa wong wedok niku didadekno teko tulang rusuk sing bengkong. Lah barang bengkong niku Mas, nek dikencengno potul, pedhot, makane wong wedok niku sampean tak kandhani ngambulan, purian, gondokan, metotokan, nangisan, semaputan. Rasulullah tahu karakternya wong wedok di endi-endiku njaluke dilem mau digunem. Senajan wonge ireng dilono ireng loro ati, cari bahasa yang menyenangkan hati. Sapa ngomong dik samang ireng, sampean gak ireng, sampean niku manis. Seneng napa mboten? Suweneng wong wedok dilem tok niku, pancen wong wedok niku njaluke dilem. Masih sing wedok lamun luwih mudhe sampean niku gembrot loro ati. Ora Dik, sampean niku gak gembrot, sampean niku semok Dik lho. Cari bahasa sing nyenengno ati. Kanjeng Nabi niku nate dimasakno masakan oleh masak kekecuten. Ngoten niku Kanjeng Nabi gak modo, malah disanjung bojone dimulyakno. Nikmal udum al khalu ya Humaira. Kanjeng Nabi niku nek nyeluk garwane gak tau dijambal, sel-selam mboten. Ya Humaira, wahai istriku yang cantik, yang kemerah-merahan bagaikan merah delima. Ngoten niku wong wedok nek dilem sing lanang plengah-plengeh guyang guyu, mlakune dega-legolno. Saking senenge dilem bojo, pancen kudu ngelem nang bojone. Khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Kudu nang bojone dhewe dielem. Ibu, Kanjeng Nabi nate digawekno kopi masakan, oleh nggekno kopi keliru, duduk gula uyah sing diudekno. Ngoten niku ambek Kanjeng Nabi langsung kopine dintekno. Mergo garwane Kanjeng Nabi niku nek ngombe sisae Rasulullah. Endi cake gelase Rasulullah? Oh niki sing teles berarti diombe. Lah nek kula jenengan endi nak icake bapakmu niki Bu sing teles diserbeti utawa minggir sing sepe menggo sing kiwoe nggih. Lah niki mboten Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah, ya Habiballah, Muhammad ibni Abdillah, Muhammad ibni Abdillah. Delok wedang kopi kok dintekno, langsung blewayu nang pawon gekno maneh. Buka lemari, ya Allah, niku wau sing kula udekno sanes gula, makane ambek Rasulullah langsung ditelasno. Kok coba kula penyan keliru duduk gula, ya apa lak gak disemburno. Utawa menene sing wedok ditukokno kacamata wombo,
Ya gak keliru. Cek iso bedakno antarane uyah mbek gula. Mergo kula kejadian, Bu. Kula niki enten tamu rombongan teko Tulungagung. Oleh goleki sampai nyasar-nyasar. Antarane pokol ambek bogol niku gelek keliru. Endi bogol, kula klintu ten bogol. Griya kula niku pokol. Lah kula keliru bogol. Kula niku pados ten ngene HP disasar-sasarno tutuk nek desa-desa. Embun teko griya niku jam 11:30. Akhire kula nimbali santri kula nduk gekno kopi nduk teko Tulungagung kudanan wonge. Dadi kopi 6 niku gak ono sing diombe blas. Tak taliki kula rasakno, ya Allah nduk kon iki mangkok keliru duduk gula sik uyah kon nudekno. Mangkane tamu 6 iki mah gak ono sing diombe. Kok coba Rasulullah lak dientekno. Lah tamu kula dijarno. Mboten enten sing kersa. Nah niki. Wa baraka alaik. Nek sing lanang ngamuk menengo, nek sing wedok cerewet ngaliyo. Rumah tangga cek dikai mulya kalih Gusti Allah. Wa jama'a bainakuma fi khair. Muga-muga kumpule Mas Aan ambek Mbak Sela sak jero omah senantiasa mendapat ridhonya Allah Ta'ala. Allahumma Pramila kabeh wong bina rumah tangga kepingin bahagia. Kunci rumah tangga bahagia yang pertama hanya istri solihah perhiasan dunia. Ad-dunya mata wa khairu mataiha al-mar'atu sholihah. Dunia itu adalah perhiasan, Bu. Klambine kali rokone kathah pundi? Klambine nggih. Nek kuku klambi mesti serasi. Klambine abang, kudunge abang, sidone abang, bibire abang. Wedake sing ngene pinggir kanan kiri dikei abang. Cincine abang, gelange abang, tase abang, sandale abang, ambek dompete abang diserasekno itu perhiasan. Tuku omah, sak jangkepe, sak perabote niku juga perhiasan. Tuku motor norno niku nggih perhiasan. Tuku sawah ombo-ombo niku nggih perhiasan. Tapi perhiasan sing paling utama ndek donya almar'atu sholihah, wong wedok sing sholihah. Dikei blonjo piro gak tau ngersula, syukure gedhe nang Gusti Allah. 50.000 Mas, alhamdulillah. 20.000 alhamdulillah. 10.000 alhamdulillah. 5.000 ayo Mas turu. Jenengan gak usah bingung Mas, jenengan blonjo kuwatan niku lho kula tabungno, mboten kula telasno. Dene jenengan mboten maringi kathah, kula nggih mboten lara, kula mboten ngersula. Dhuwit 5.000 ditukokno menjos 2.000, gak usah diboboki, langsung diuyahi, dipenyet ambek terasi, rasanya rasa hati. Mergo wong wedoke iso nyenengno ati, mangan ditunggoki, mangane diladeni. Masya Allah, wong lanang koyok ngeten iki ayem di jerone ati. Duduk mergo donya akeh krana hati ke hati. Saiki dikei mangan iwak gurami tapi mboten ditunggoki. Sing lanang mangan gak diimbui diomeli gak mari-mari. Kait ngemplok ping 3 aja dientekno, anake ngaono arepe ngemplok gak iso. Senajan dikei iwak gurami rasane kaya ngelelek eri. Mergo sing wedok gak nyenengno ati. Bismillahirrahmanirrahim. Fasolihatu qanitatun hafidhatun lil ghaibi bima hafidhallah. Ya apa gambarane wong wedok sing solihah? Allah Ta'ala sampun dawuhna fasolihatu qanitatun.
taat nang Allah, aurate dijogo, salat jamaah gak tau ditinggalno, nang bojo terus nderekno. Masya Allah, aurate dijogo, Mbak Sela, Mas Aan wajib ngilingno. Kalau wau ngucapno ijab kabul nggih Mas Aan. Qabiltu nikahaha wa tazwijaha bil mahril madkur, mulai mari ngucapno akad sampean munggah pangkat tidak di seorang suami mempunyai tanggung jawab. Wa ashiruhunna bil ma'ruf, pergaulilah istrimu bil ma'rufi dengan bagus. Wong lanang gak usah njaluk diregani, ora usah njaluk dihormati. Hormatilah istri, istri pasti menghormati suami. Ora usah njaluk dibasani, poso nono istri, istri arepe gak poso wedi. Contone Mas Aan, dalem Dek wonten napa? Engko nirokno, Dek salah nggih Mas, dalem melok. Tapi nek jenengan gak iso dadi contoh, Mas Aan lapo? Dek sila iya, tambah dawa maneh. Makanya nek wong lanang iso bimbing wong wedoke bil ma'rufi dengan bagus, maka rumah tangga yang akan dijalankan dijadikan rumah tangga yang barokah. Allahumma amin. Nomor 1 wong wedok sing solihah. Apa perintahe wong lanang nuruto, asal perintah boten dikongkon nglakoni maksiat. Ganjarane kuwatah dadi manten demek tok oleh 20 kebagusan. Ngotek tok niku lho. Nek manten anyar gak usah suwe-suwe ngotek tok ngoten lak wis nyetrum. Seji ambek manten lawas dicas 3 dina ya ngedrop ae. Ibu, mboten padha nggih utikane. Apa mergo wis kapalan apa wis mergo napa wis tayumen apa mergo tangane wis napa wis kasar napa ngoten nggih Bu nggih. Mangane bedoh kaya ngeten iki. Didongakno muga-muga Mas Aan termasuk wong lanang sing soleh, Mbak Selah wong wedok sing solihah, sehingga rumah tangganya dijadikan rumah tangga yang barokah. Wa auladuhu abroron, rumah tangga bahagia menawi nggak ada keturunan ingkang soleh solihah, dzurriatan thayyibah. Kula mboten ndongakno mantane patut, tapi tak dongakno lan cepet-cepet duwe anak, kira-kira setahun manak ping pindho. Ngoten mawon nggih. Mas Aan, nek kepingin anake dadi anak sing barokai, engko jam 1 sampean tangi. Saman lei, saman tirakati. Kayak ceritane Mbah Wahab Hasbullah, Mbah Hasyim Asy'ari. Nalika dadi manten ngeten iki, bojone arepe hamil, niku pesen dhisik, menawi kula hamil, mahare tambah ana. Duduk nambahi yatra, gelang ombo, kalung dawa. Qur'ane njenengan khatamno, nek bengi tolong tahajud meleo. Ad-du'a mukhul ibadah, ad-du'a silahul mukmin. Penting dileki kok bengi malam Jumat aja sampai lali. Salate gak usah akeh, masaan petang rakaat ae. Rakaat pertama Fatihah kul hune ping 10. Rakaat kedua Fatihah kul hu 20. Rakaat ketiga Fatihah kul hune ping 30. Rakaat keempat Fatihah kul hu ping 40. Mantun niku salam donga. Rabbi habli minas sholihin. Dongane Nabi Ibrahim, njaluk anak sing mulya, loro-lorone dadi nabine Allah, siji Nabi Ismail, loro Nabi Ishak. Niku sampean waca ping 3, gak usah mbaan. Rabbi habli minas sholihin, Rabbi habli minas sholihin. Setan cekak moro njaluk nang Gusti Allah. Allahumma jannibna minasyaiton wa jannibis syaiton ma razaqtana. Ngadeg terus mateni lampu. Ya Nabi salam alaika. Diharap tenang karena ada ujian nasional. Penting niki ndonga. Nek keturunan sampean didadekno anak sing mulya, insyaallah mulya. Nek gelem ndonga tirakat engko bengi ojo sampai lali. Putra sing bakal dikandung ambek Mbak Sela dadi keturunan ingkang barokai, sing nyenengno ati, nang wong tuwa bakal bakti. Allahumma amin. Ingkang nomor 3 wa qulata usolihin.
Dik Pakijangan, Dik Domas padha apike. Jejer ambek wong dodol lenga wangi ya katut melok mambu wangi. Wa in kana dza syarrin fajannib usyuratan. Makanya ojo sampai jejer ambek wong elek. Kumpulane wong dodol terasi ya katut melok mambu terasi. Ingkang terakhir, masaan gak usah ado-ado golek rezeki sing ana di negarane dhewe luwih barokah. Sehingga rumah tangganya sampean dikei keselamatan oleh ridani Allah taala. Pramila Abah Haji Nur Fahmi nyuwun pendonga dateng kula panjenengan sedaya mugi-mugi anggenipun jejodohan Mas Aan kalian Mbak Sela dipun paringono barokah umure, barokah rezekine, soleh solihah keturunane, sakinah mawaddah uripe fid dini wad dunya wal akhirah. Lahumal Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma alif bainahuma wa kama alafta bainat tin wal ma wa kama alafta بين آدم وحواء وكما ألفت بين موسى وصفورا وكما ألفت بين يوسف وزليخا وكما ألفت بين إبراهيم وهاجر وكما ألفت بين محمد صلى الله عليه وسلم وخديجة الكبرى بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكما في خير. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة. Bapak Ibu hadirin hadirat ingkang minulya pindah malih atas nama Abah Haji Nur Fahmi nyuwun agungipun pangapunten wal akhiran wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.